Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau pemirsa BHB TV di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun mancanegara. Pada hari ini hari Sabtu malam minggu tanggal kurang rolikur bulan siji rong rolikur. Datangmu dari peterongan loro ning mbuh ra guna. Ora pondok mbokmu. Tapi punya gula, tapi sekarang itu gulanya sudah dari kemarin itu sudah normal. Di loro ning opo ne lho? Loro ning mate bener-bener kok lemes banget. Awake lemes, kurang imun. Meneh mripate. Tangane. Mripate. Tangane yang kanan sama kakinya yang kanan itu sulit digerakkan. Akeh men iki. Apa mboten kok? Sing ngene mripat. Nggih tangane. Sing ngene mripat. Enggak mungkin nyahno lara ngati bilah. Wis kene sedekat kene. Ini Kang. Ini Mas. Halaman. Ini Mbak Pri, Mbak Pri nyuwun tulung, nyuwun tulung bojoku, bojo. Larane kaya ngene iki. Sunaken Gusti Allah, sunaken Gusti Allah. Waras, waras. Dil, kana. Nyuwun was kok sak sepete kowe enek ireng. Nek Gusti Allah ngabulke insyaallah waras, nek kabulke muga ya waras ya. Amin. Muga-muga dikabulke ya. Amin. Kowe matane iku sapa jenenge? Suparmi. Penyakit iki ngalira ya sepanjang jaman. Apa nek tik tik gue lah tak ganti ini motong tak putuh kopi ini ya ini aja motong ini anak yang medit ya lah. Halo pemirsa, putuh kopi ini meripati Mas Panjang sing normal ini karena era dulu Mas Panjang ini. Lalu trikul apa soro wawah yuk trikul apa soro wawah latih berkopi cok iya. Mau koyo motong duk. Cok. Yang penting kan normal, Pak. Kata-kata. Merem yuk. Ces. Tak pasangin deh mripat ini. Mripate Mas Panjang noto. Noto. Jadi biar padang terawangan pengawas ingsun sekabeh sifat katon katon nyoto nyoto kahanane nyoto sebab saking kersane Gusti Allah. Ini banyu ini putih kan ya, banyu masjid kan jatuh istighfar kan lu astaghfirullahaladzim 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 inna allaha ghafurur rahim. Syahadat dulu yuk. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tok. Sedat yuk. Oke, kakean. Mulai yuk. Kira sana yuk. Kira yuk. Kira yuk lah. Kali. Gitu. Nah, kira. Kira. Tok. Isi adan. Tutup pun ya. Ada pemirsa lanjutkan ke ini. Mula saya bater yuk. Aku iki urip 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 tuh. Rabimu temu piro kang Abi? Rabimu temu piro? Kali itu siapa le? Temune piro orang pulau. Temune. Iki piro?
Belum. Sedoso. Kesampaian. Sedoso. Berarti kira-kira bener wong Pak lagi. Lungguh dilungguhi. 10 10. Sing gak pas salah sito. Awake apa duwite. Jadi apa kan? Jadi apa we? Kerja apa? Ngelas. Kayu. Sepian iki. Saya tak hitung celeng ama ke apa gak? Mboten duwe celengan. Iki temu 20. Oh, wong kediri diamu kan mulai mulo. Entar wong nganjuk. Yo takut mulai jane wong mau mulai. Tapi temu 20 mboten parah. Ibone pati nek gak sandang pangane awake. Ya mulane kudu diruwat teng 20 teng 40 teng 20 sama lek 20. Mesti kudu ditaun tuwa. Ya ruwat to, akhire kudu dawa tapi lorone gumbuk ruwah. Tak ruwate saiki merem niate sun nggak sengkolo lorone teng 20 ibune pati ilang patine dadi lan uripe. Sing paling urip Gusti Allah ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghfir ya hayyu ya qayyum bi rahmatika. Tolake iki Kang, beleh titik putih ing dina wetone iki kenek wetone kene. Ana ing wulan suro. Utawa ana ing malam 20 wulan suro. Tolake ben umure dawa. Suro. Heeh, iya ngono tolake ning malam selawe. Setiap suro. Utawa pas wetone mung sujumu iku mulawe lho Kang, ngono iku. Setiap wulan suro. Setiap suro. Berarti jenta suro. Kalau siram tuh ana ing dina akad nikah iki. Siram tuh ing dina akad nikah goleki ning buku nikah. Penyakitnya proro dhewe-dhewe. Iki kena sengkolo satuan temu 20. Siram tuh selametan teng akad nikah. Sampun dek wengen tiap tahun. Setiap tiap yo rungokne to nek wis yo wis nomor 3 sing gurung. Dengar kok? Surah boleh kecil-kecil apa gak? Boleh. Iya. Kamu tuh semua gak? Ya tak kan gak nih, ya, tak luatnya saiki banyak nembeng. Surah. Roh. Dungunnya saiki, apa iso? Iso kersane Gusti? Allah. Duh Gusti Allah. Kula tetep madul matur ono ingasone pun panjenengan sebab niki perkara menika perintahipun panjenengan. Atunga umukol ibadah nyuwun waras tumibu akan dumateng mbok sapa jenengmu yo Parmi heh Suparmi mbak iki yo jenengmu tak ganti Rahayu ya Rahayu ya ilang sekolahmu ganti Rahayu alias Rahayu selamat lir sambi kalau terpisah yang sekabing bilai kegudu leloro punopo kemawon termasuk ponco boyo, limo boyo lenyap kaki khusus khusus Alhamdulillah imani syaitan Alhamdulillah imani lahi tamah timi syari makhluk Alhamdulillah islami lahi mim nas syaitan ibrojim wes njenggo sik to tambane utamane kamu lawak gulane gulu akeh ning ngombe pak kopi kopine pahit yen dicik gulu-gulu akeh lalapane nomor 1 sing utama kacang lanjaran sakan bodone rembayung sutra rembayung ngene keras keras sedot yuk tes ngejare mripatku ujo pajaku ngicalke mripat sendiri. Ujo pajaku tombo loro tombo uji tombo moto tombo ibu penyakit kamu ning moto ning rung metu clek melek yuk piye yuk rasane yuk muni padang
Ki piro? Setahun. Wis ketok. Tangan kono. Mana mungkin tak langkah nih itu. Iya. Langkah seribu Melayu. Ya langkah dua penyakit. Robul masriki wal maghribi. La ilaha illallah babak itu. Di paras oleh tombol penyakit telanya peselengalan. Trek. Dites pemirsa. Penyakit wajib lenyap kersane Gusti Allah. Jika nak waras, gak usah ngumpulin bolu-bolu musim lorong. Jika nak buat mu waras, ojo kondo sopo-sopo. Mumun. Kok waras buat itu nampol? Ini tidur nampol apa enggak ya? Buat tenang sahaja. Ojo buat tak omong nampol-nampol aku ya sungkan. Latin nampol. Yo rale. Bentuk kot diri, bentuk oleh kotak tinggi diri. Tapi ini repot ni musim. Ngomong gue ya gitu gue gue nak bukmu waras gue ngomong gue ojo ngolok gue gue bapu ojo udah di kafe sapa terangkan repot aku pernah gak aku sitok gue kan kasih gue trek penyakitnya tak cucrupe gue nemen nih mak mantap ces ini nih langsung langsung diangkat nih terasi dokter seberapa ringan jari sopo diangkat ya tangan dia diangkat biar rasanya jari sopo jari seberapa ringan lumayan masa lalu biarlah berlalu. Yang penting sekarang sembuh atas kehendak Gusti Allah. Yu maca selawat ping 3 sing banter iki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sebelget. Wes sebelget tangan kowe ne. Gus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi tanggane mbokmu iki selawat nabi no ampuh. Tiada banding, tiada tanding nyuwun selawat barokah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cess. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dadi tombomu yo ces. Gegem. Gegem. Nanyo, sing banter. Nuwun. Sono. Diangkat mundur. Diangkat mundur. Terakhir iki ya. Kang aku mbok ijini dene bojomu lah ora. Nggih, lha kok demen dhewe. Oh, kudu kok aku dukun cabul. Demek kelek kok dirasani. Mencampuk kok wae. Tes. Cok. Langsung wae kesana ngalah. Ha. Ngene yo. Ya jare ra ngantek diangkat, mangane. Oh, iso. Setruk ningan apa jalan? Munggo. Lungguh, lungguh, lungguh. Astagfirullah. Insya Allah gue dewi ta. Tiba kok yuk. Jangan ter. Ini yuk. Miring. Lah. Tono. Mulai kelebihan. Insya Allah, jadi satro. Nade, aku. Mulusok ngesok. Makun ngesok yang. Jalan sakit lama lamanya sakit tapi nya laku yuk laku gak awas balik ini mau beli angka juga laku mantap balik lagi mantap lagi
iso. Astagfirullahaladzim inau kanan astagfirullahaladzim was alu taubah. Halo pemirsa merdeka dongak malaku wedo sekali di wisa Indonesia Raya waras kelesan yang ngalah waras dalam tempo yang sesingkat-singkat ini cita kok tukuh iso jempol tang-tang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada yuk, laku yuk.